wonten menapa Pukulun? Ah, perkencang warudayang Pak Pong mbok bolong kali cudi sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Ah, merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedeng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Oh, dewa kowe kocluk. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku muni wong wilayah Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku Wah, lah pancen senengane beda karo Titah Bawarsari. Nek ora tak arangke tak jak bayi nang kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le mlunga saka Karang Kadempel lakonana dhewe aja jagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok kene. Palugon lakune mlekas lukita linute ing kidung Remu sang Hyang Arka sunare katingal pudar nadan wis ngancik bedhug tengange para dene katingal surem kawontenaning padukuhan Karang Kadempel kaberbawan dukitaning dalih Kilurah Nayantaka ya Kilurah Semar Badranaya angenipun datan kendhat tansah netesaken waspa bingung bingleng datan kantun Kilurah Nala Garing tuwin Kilurah Petruk Kantong Bolong ingkang dasaya tansah katingal sesenggrukan nggih manangis krana menggalihaken Kang Rayi ora giling Kilurah Semar nenggih Kilurah Bagong Bayanata parigawe apa dene katingal tintrim madyaning padukan Karang Kadempel katingal Sungkawa Kilurah Semar Badranaya
nalika semanten Sigara marwani pangandikan Ki Lurah Nayantaka dupi mulat ingkang putra Ki Lurah Bagong sampun kepareng mabukuh ambebundeti pasuryaning Lurah Semar. Dadi saya trenya Ki Lurah Nayantaka paradene Sigara medhar pangandikan. Dadi kamarujining pangandika Ki Lurah Nayantaka ing dereng kababaring lisan. Semarika ten prayitna semuriris Prihatin Mas Pogong mijil dene ilang pangemanise wadananira layu kumal kucam rah nyomaratani gegek ugek sak dulita mel Semar iki sedih kok ya iso banyel ya Tru. Dhewe ya ora ngerti kok. Wis ora kurang leh ku ngandani karo kowe. Sejering wong tuwa ya ora bedak-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah, Petruk ya tak nehi lemah, kowe ya tak nehi sawah. Supaya mbok olah sawah mau iso dadi srana pangupa boga. Omah ya tak wenehi ora ketang ming cilik. Gareng ya tak paringi, Petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi. Paribasan jeneng anak mono mung nglungguhi klasa gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu isa mbuktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, Bapak. Merantau. Iya, arep merantau ning tanah seberang. Ya to nek kowe engko kuwi nang kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat.
Sing arep sambati sapa? Ora duwe anak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang, Bagong. Nggonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakale nangisi kahananmu eneng kono lho, Le. Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah. Ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-bedakake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhe, nek kowe tak mban Siladan rak ora prayoga to, Bagong. Pikiran ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa, Bagong? Pikiran dagang. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana iki terus sing dijak mbat-mbatan rembugan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga adoh, nek cedhak mono aku iso marani nek adoh neng tanah seberang. Monggo sing jeneng tanah seberang iki ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbaya dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir ta, Kang. Iki kok kaya nunggoni wong lara ta iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopol. Wong kuwi aja monoton. Aku ki minta nang sawah, apa sateruse aku kon ning sawah? Heeh. Sateruse aku kon ngluku sawah. Nggawa kebo tekan sawah. Monggo aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedakake antarané aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak. Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petruk. Aku golek apa jeneng kuwi kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene bapak kudune bangga. Bapak kudune atine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadange ngati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih, aku tekan kene bapak tak gaweke omah, Gareng tak gaweke omah, Petruk tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya iso nameng isane meng nyadong karo bapak. Bagong kae garap sawah jembar. Iso wae meng kari garap. Enggae dhek bapakne lek enggae bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono kuwi. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukake lemah, Gareng tak tukake lemah, Petruk tak tukake lemah. Dadi garap kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur menjem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lunga kuwi kok aja do ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petruk ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti, ha? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe nang kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngabusi karo bapak. Ha. Kowe mulih mrene, sasuwene kowe nang kono nang paran adoh. Janjane kowe nang paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bombong atine bapak, kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brono picis, leh mutang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papat.
ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak. Saiki ngene. Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti ngek kabar. Nek aku nang paran ki engko rekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semana. Ngono lho. Aku ki grapyak semana tur seneng jupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosike. Bar nangis kok guyu nek. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca kok dadak dipolosike ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Lha aku sowan bapak iki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi ndayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe njaluk sangu, monggo aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengele apa? Tabungan kok tak. Heeh, tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki. Lockdown iki. Wis tak nggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora apa, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro sanane aku ki ana. Sanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya. Wis ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku, mantumu kae. Iya, mantuku sing mental dhewe. Nek ra tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora apa, aku tak turu nggonmu. Wah. Akan jur nekat sumir ora. Ming titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentrahe mantumu. Putuku ya tak gula wentrahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok iso dikeki dit. Iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. Wes, rasa nangis. Sesuk aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbelo. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe ya. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira aku sugih, kowe tak tukoke sama smartphone. Kuwi lho, telepon genggam. Ya, dadi dhewe iso omong-omongan. Ku tak tukoke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya nek aku seneng paran semasa Covid-19 iki. Covid-19. 19 wis dienggo puyer. Oh ya wis. Covid-19 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah, pikol. Petro aku njawabane ya, Tru. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, rasa do nangis. Ngapa do nangis? Wong aku ki bakal ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangono esem lan guyu. Aja tok sangoni apa jenenge iki? Air mancur. Air mata. Ya, aku mangkat, rasa kuwatir. Wis pokoke digula wentah bapak ya. Titip adimu Ipe. Rasa nangis wong kowe tak titip adimu Ipe senenge ra jama-jama kok. Sing mecahke gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mlethek.
Ora gaya sing hati-hati ya, Gong. Terus aku mangkat lunga aja ya, Truk. Hati-hati, Gong. Kene dirangkul sik. Ora wis ora. Iki nek rangkul mengandel ora. Ya saura-urane kowe adikku. Wis ora. Ngono ya, Pak. Aku tenanan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ngati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo muktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Semare koten prayitna semuriris. Semuriris eko balik titiyoni. Trisanya purnama sasi. Hati-hati ya dodole. Sangumu wis cukup. Wis asli rasanya ngoni wis. Tak dudake celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing alok mentoke do ilang. Ijolana ya Pak asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo dane-danan lan saiki. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Wis tekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadange ngati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing hati-hati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Otak. Seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Oh ya, Tra, aku pamit ya. Iya, Reng sing arep. Ngono wae, tulung jagake omah bojoku aku engko nek mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing hati-hati Bangga. Wis ya, Tra. Oh ya, Reng. Ternyoh piye ya wis puluhan taun srawung kok malah wis ngabad-abad juk ra ono Bagong ki rasane sepi, Pak. Wis sedina munggahing seminggu dadi sesasi setahun tansah ngadang-adang kabar Bagong. Muga-muga bocah kae entuk dalan sing padhang, entuk dalan sing becik lan nampa kabejan saka panguwasaning dat sing Purwendad. Nggih, Pak. Ayo yo. Netepi kewajibane dhewe-dhewe Petruk lan kowe Garing. Carian putra lamun kawekasan nika wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta wis tekan jabaning rangka padukan Karang Kadempel. Tak sawang desaku yang ku cinta pujan hatiku neng biaya-biaya kudu tak ikhlasake aku nek ora ngono ndak ora tumangkar pikirku wis tak nyebal ngalas ngarep iki engko nek tekan kutha terus mengkari ya saura-urane pirang kilo meneh wis tekan gisi ing samudra terus nyewa kapal mancing nyebrang supaya entuk kamukten nang pulau seberang kono. Ora ming udhek umlek nang omah nang sawah ndak ora ngudi kepinteran aku tenan.
apa-apa. Iki aku dadi aku tekan nang alas kok bingung, arep ngulon arep ngetan. Bareng aku ngenut karo krenteke ngati kok malah dalane mentok. Tekan ngarep grumbul. Wah, lah iki sing jeneng wong arep lunga merantau pancen godane ya akeh tenan. Nek ora tatak tangguh-tanggon sing dadi pikire Bagong, ora bakal iso mukti aku selawase. Tobat. Nganti tekan semrene kok yu ora ana sing bantu karo aku, sing nulungi karo aku. Monggo sikilku saya abuh mergo kena riracun ana ing tengahing alas kene kaki dewa. Kula mitulungi dhateng kula wae tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku, yen wadon bakal tak pek sedulur. Yen lanang mbok kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temekan ing lair batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Neng alas kok ana swara kok suarane kaya bintang film Cina. Jan, wah nek ora kuat imanku iso kegodha perkara merantoku ming ora sida kelakon perkara wong wedok sing slamaning nek iki nek ora nengke apa ya kelakon wong wedok iki mati nang tengahing alas wong ora ana wong kemliwer babar blas. Lah tobat lah kok dadi ana sing nyuwara mestine wae ana papamongan. Nuwun sewu panjenengan sinten kok kula dipun tulungi kula nuwun sewu panjenengan. Wah iki nek ora tak tulungi kok ana piyayi putri kok klekaran ning dhuwur watu. Jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Wabuh ta pupune. Gedhe cilik. Tobat. Nuwun sewu mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring wana menika nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula menika namung tiyang dusun. Waduh, pameda kok undang-undangane Parji. Ae ora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat kala wau kula menika pados kajeng. Nanging dumadakan mboten ngertosaken maranipun. Suku kula menika kecocok. Ri wonten sak lebeting wana jebul rikala wau mawa wisa. Saya dangu, saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul. Panjenengan sinten? Kula niki nggih namung tiyang dusun ning dusun kula tebih saking Karang Kadempel. Namanipun sinten? Rudi. Tobat. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya, Dik. Nami kula Bagong. Mas Bagong. Nggih, Dik Parji. Lah terus kersanipun pripun? Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to? Wujudipun latri nambani dhateng kula. Nuwun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir. Sababipun panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Lho. Upas sumpah niku lho, upata. Upata. Sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pes dulur, nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho. Tobat menawi panjenengan kersa lho, menawi panjenengan kersa niki ya apa ya ora kersa. Nyatanipun kula menika wonten dusun, kula menika kembang dusun.
Kula menika kembang desa. Kula menika kathah sanget ing badhe ngayonaken nom-noman menika sami kepleh-kepleh sedaya wonten ngajengan kula. Kepengin mengku garwa kalian kula menapa panjenengan mboten badhe. Menapa panjenengan badhe andhuwa dhateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dhateng kula ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembug babakan sumpah lho, kaya ditambani sik. Ngono wis ditambani nek mari yo piye rembuge kula nderek wong kula menika nuwun sewu lha niku rondo. Wah. Robi, rondo. Putranipun dereng agungan. Kok iso sing kakung sedo? Inggih nalika semanten ngethok wit nang ketibanan. Kampakipun piyambak. Mesake. Jane tenan. Walah, rondo kembang. Inggih. Dos pundi? Kula griya sampun wonten. Menapa-menapa sampun wonten. Lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten klintu kawan dosa gangsal. Wedhus 45. Inggih. Wah, kuwi nek sing arep dudu bungkek. Bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sape inggih 17 inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klintu menika 8.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepale. Wah, rondo sugih iki. Iki wae apa ya? Le merantau rasa adoh-adoh. Ngepek iki wae engko terus petrol tanai 1000 meter. Bapak tanai 1000 meter wis aku wis dianggap sugih. Menika ugi langkung prayogi ning suku kula dipun tambani rumiyin, Ki Lurah Bagong dipun tambani rumiyin. Semelah. Kula suwunke kalih sing gawe urip-urip. Bagong kudu wong ampuh, Bagong kudu wong pinter. Ning ming dadi lantaran. Nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran waluyane sukunipun Dik Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati temah mulya. Aturi monggo. Jebul Piyai Wasis Mas Bagong Batobat gadahi keprigelan nggih menika metek. Nyatanipun sareng kula dipun petek. Lajeng boten abuh saged kinarya lumampah. Sakitipun ical. Batobat wong sing kenori nggon dhuwur dengkul kok le mijet ditekan dindi. Saluran. Ngaten nggih. Otot menika saged ugi sing lara nggon sirah, sing dipijet nggon jempol sikil. Niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing kelapa, anu kepala. Niku saged waluya nirmala jati jaya mamulya. Lah, pupu niku otote mapan wonten ing pangkal pupu. Mila mriku niku kudu diurut. Batobat, matur nuwun Mas. Sami-sami, Dik. Lajeng samenika kados pundi? Kula netepi dhateng sumpah kula lho. Kula netepi dhateng sumpah kula. Panjenengan kersa kula ladosi. Wah, wis iki godha sing paling abot nang kene iki. Dos pundi? Kula menika nuwun sewu lho, rondo kembang. Wonten ing dusun sak pinggiring wana menika. Sinten sing mboten ngertos rondo Parjiwati menika? Sedaya sampun sami kondang, mumandang. Kathah sanget ing badhe ngayonaken dhateng kula ning kula menika mboten cocok, kula menika mboten mathuk, kula mboten gathuk. Kula niku elek. Batobat, elek nyatane ya iso tutulung kaliyan kula lho. Wong sing jeneng wong nggayuh utawa wong rabi menika mboten terus dumeh bagus menika nek mboten saged golek sandampangan nguntali baguse iku. Bener, heeh. Apa bendina tangi turu mengarep kon ngiling-ngiling rai. Apa bendina tangi turu mengkon musuh sirai. Heeh. Mila tresna menika mboten babakan bagus menawa mboten nanging menika babakan ati. Atiku atimu. Leres. Ning sae menika Ki Lurah Bagong monggo nggih kersa nggih. Sik aja ngono aku dalam rangka prihatin. Prihatin aku ninggal Karangkadempel, aku merantau. Aku merantau.
Inggih, kok bola-bali. Engko ndak dikira lakone ora kuwi. Bagong dalam rangka merantau. Inggih. Lah badhe tindak dateng pundi? Sak karepku. Sak karep-karepku engko aku tekan ngendi ngono. Amarga aku golek pepadang ing ati, aku nek mung mandeg terus ngepek kowe, terus kowe duwe apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar sapi 18 wedhus 45 padha karo aku ora budidaya, padha karo aku mung ngepek kaya. Ayammu tegese tresno kuwi tresno mirunggan mergo aku ora tresno karo kowe ning tresno karo bandamu itu nonsen gak masuk dalam kitabku. Inggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Pokoke aku ora iso nek nampa kowe ning kula upami meksa moh aku mau nek peksa Tobat kula terus panjenengan menyasakan maluyaken dateng kula nek ora diwaluyake Mas Bagong kula teng mriki wis dipangan singa dipangan macan. Aneh ngerti ngono ngerti mau tak pangan kowe. Tobat. Panjenengan menika lho gecul kumarucul kula semen kula menika menawi gadah sema ingkang lucu ngenten menika kula seneng. Tertentu kemawon kula wonten griya menika mboten badhe bingung mboten badhe susah mergo tansah digeculi dening Ki Lurah Bagong. Seta. Kok nek omongane ngono kuwi mencas-mencan ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun ngono lho. Jatuh bangun aku mengejarmu. Tobat suarane apike ra jamak-jamak. Suarane kaya Katno. Biyen bekas penyekop. Kok penyekop? Sing tukang olah suara ki lho, penyanyi. Oh, penyanyi nganti penyekop. Kula nderek ora iso. Wis menek nekat malah kowe tak tegeli dhewe kowe pun. Aduh pukulan. Pukulan sesembahan kula, pukulan pengayoman kula. Boten ngertos sangkan paranipun jebul. Wanita menika panjalmenipun pukulan dewaning Bagong. Ong ilaing mesti masidam. Karing bawana langgeng. Ulun Sang Hyang Bawur Sari. Inggih pukulan badhe menapa Bagong? Sayektine ulun mimba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita. Sebulan teping tekad kita wis tekan lahir batin nggon kita bakal merantau ning tanah seberang. Nggih pukulan. Bagong aja kuwatir. Salaku jantro kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan prestekke kita tekan papan. Kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawibawa Nyakrawati Maujendra. Iki ora iso disewaka iki. Ngandel ora. Ketekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga. Aja ketemu jerapah. Tawa malah iki ketemu tapir. Monggo tapir ki irunge dawa banget. Aku semlang nek ngono-ngono. Adus. Ngematke terus gawe ilrene nang nggon siung-siung ki atas-atas kaya ngono. Wah, jan wis. Ning oke lah. Kabeh tak anggap godha pangrencana. Wong kepengin mukti iki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti apa mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Bawur Sari jangkung lakune Bagong mesti kena lara ning ora bakal tekaning pati. Bagong kang minangka sasmitaning dewa. Ing
Oke, ora masalah. Nek pancen kowe iso tata jalma kaya jlamaing menungsa lumrah. Wis sapa kowe? Tak disiki pokoke. Takon karo aku sing tunggu alas kene. Singon jalma dudu. Singa Sardula lupa dudu. Sardula mangsa jalma dudu. Kowe kok apal jeneng macan? Aku kerep ndalekke Ndara Janaka anggere bar gara-gara ketemu macan. Aku apal karo jenenge macan. Kowe sapa? Aku Bagong. Kowe? Aku Singa Pratangga. Singa Pratangga? Ya, singa singaning Pratangga. Oh, lanyar jenenge. Seneng tenan aku lakon iki. Nyenengke pokoke. Gawe bunga. Iya. Kowe arep endi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang kowe arep ngopo? Aku ingkang bakal balekake lakumu mergo aku entuk dawuh dewa ki nek balekake lakumu. Rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Kaya apa aku sing tekaning pati. Nek pancen kowe arep mateni Bagong arep baleke Bagong luwung tok pateni mbane aku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline lena pangendamu tekok musuh Bagong sirna Margalayu. Wah, untal malang. Ya untal mujur aja malang. Iya. Ontut musuhe. Gulung dening ki Lurah Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju. Nalika semanten Yanayu Baskara Titi Mangsa ical wujude ing Sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Nrada. Hei. Oh, pemulung. Menapa Pukulun? Perkenceng warudayang Pak Pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang kakak merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedeng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Oh, dewa kowe kocluk. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku muni wong wilayah Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku Wah, lah pancen senengane beda karo titah Bawarsari. Nek ora tak rangket tak jak bali ning kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le mlunga masa karang kadempel lakon ana dhewe aja jagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok. Ning sandangane wah ngene. Kaya satriya kaya dewa tenan ane kok petuk. Ane saiki akeh. Sandangane iki ya gleling ae ning. Rada wah ya pirang-pirang. Wis ora ana sing ngayomi karo aku. Ora ana sing apa ya? Ngeker aku saka kadha kan.
Wis tekan kene iki mandeg sik rada saudara. Aku tak mikir bacute lakon iki. Mula gara-gara sikik karo tak mikir engko endinge kepiye iki. Ya meres utek tenan tak terus ke ahli mlaku ndak malah ora tekan-tekan gone mau. Niat laning kalangwan aglar wandan muncar tinon lir kekunang surem sorote tanpa danglis wong kang munggel kawi pagedhonganing laku nalika semanten kelurahan baganganipun ilar-ilar karang kadempel wis ngancik 17 warsa wonten ing mapan wonten ing tanah sabrang kelurahan Bagong nalika semanten keparing Jawatata wis dadi juragan wis sugih mblegedhu mangrek pinten-pinten para kawula wonten ing laladan tanah sabrang nalika semanten wis magrong bali wis maning ki Lurah Bagong. Marara mangoswamya ngambrang ngengkadi karunaning kaswasase dosang gandha wastrat maja ing Lasiron wonten dawuh piye kahanan pabrikku apa isih jalan? Iya, pangestunipun tasih melampah. Juragan malah samangke pamundutan saya kathah. Wonten ingkang nyuwun ukuran langkung ageng tinimbang sak mestinipun. Gaweke, pokoke digaweke. Mergo kuwi kebutuhane para wanita. Iya, menawa kadang. Malah dinten samangke ingkang langkung pajeng menika ingkang 38A. Wah, ngungkuli ning ora apa-apa awak dhewe sebagai anu apa jenenge wong sing gawe iku bisa nuruti karo konsumen. Iya. Blendis wonten dawuh bos kowe wingi ra tak paringi dhuwit ta kanggo gawe untu palsu kok tetep isih growong cangkemmu kaya ngono lho. Menika kagem ciri khas supados samangke tiyang menika mboten pangling kalian kula. Bagus. Piye? Tos sitem-tem kula iso ora? Iya awit krana kawontenan kados mekaten menika, Bos. Sementara waktu menika mboten wonten tiyang ingkang gadhahi damel wekasan sak menika nganggur wonten ing griya. Ora sok tok teteli. Onderdile lho. Inggih. Aku ngerti nek kowe iki wiwit mulai bribek-bribek gawe apa jenenge wadah corong kuwi dhewe. Wadah corong menika tos hitam. Inggih. Ora nyolongi nggon aku lho, nggone dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Nggih. Ngestakaken dawuh. Aku iki suwe-suwe tak pikir-pikir kowe iso duwe alat canggih-canggih ku gek njukuki tabungan nggon aku. Mboten, Bos. Mboten saestu kula mboten badhe. Pondo enten dawuh. Priye pabrik payake isih jalan? Pangestunipun namung samenika kathah ingkang sami nyuwun supados dipun wontenaken utawi dipun adalaken menika cek payek jingking. Ku sing ngakon sapa mayak kok karo jengking? Payek jingking, Bos. Ya syukur nek pancen kaya ngono syukur. Wah, jan
nganti tumpuk tumpuk bandaku. Kowe ngerti dhewe to. Aku anggere lenggah nang ngarep omah ki ana wong manthuk wae tak uncali 100.000. Nggih. Saka nggonku Darma. Saka nggonku seneng dedarma karo sak pepadane. Nggih. Ngestaken dawuh. Engko kowe bali tak nahi amplop nyepuluh dumno karo tangga teparmu sing padha kekurangan. Nggih. Ngestaken dawuh. Ya, amplop-amplop tok isen ono. Waduh. Dadi aku ngajak jari kowe supaya dedono karo tangga teparmu ora mung menggantungkan karo aku. Aku ki duwe kaya ngene iki ya berusaha mbiyen wit aku tekan negara kene iki. Aku berusaha dodol apa sing iso tak dol. Saiki aku iso gawe pabrik, iso duwe pom bensin. Waduh nggih, ngestaken dawuh menika awit saking kerja keras. Anu Juragan Bagong. Ah iya, iki ya iso ngrasake muktine, iso ngrasake senenge. Nggih. Dis, enten dawuh. Tulung kowe nang omah ngrakit kuwi terus engko salone ana disalurke nang nganuku ya apa? Kamarku. Oh nggih. Aku kangen karo budayaku nang tanah Jawa kana ndi. Budayaku nang tanah Jawa kana iki wah nyenengake. Kowe urung tau ngerti sing jeneng uyon-uyon. Uyon-uyon iki sami mawon kalian melayu-melayu. Melayu-melayu nabrak ndasmu kowe. Uyon-uyon iki saka gamelan terus ditabuh. Gamelan kok ya ora ngerti nang negara kene ra nang gamelan. Upama ana ya ming siji loro sing duweni kowe wis sing tau ning negaraku. Nggih. Gamelan kuwi apik banget. Aku kangen aku. Aku arep tuku. Ning danaku urung mencukupi mergo kudu dadak numpak kapal. Nanti pun kelekaken. Sak perangkat kuwi nang kene larange ra jamak-jamak. Mula aku kangen. Aku nang kene mangan roti. Terus dileleti mentega. Kowe iki ngapusi aku to, Dis? Roti tok cet kuning. Tak agokke mentega. Bareng tak pangan kok wangur-wangur. Mertekanipun telas kula ajrih dipun dukani kalian Juragan Bagong mila lajeng kula cet kuning. Nang kene aku ya mangan apa jenenge iki? Spaghetti. Nang nggon aku ana jenenge bakmi kopyok. Wah. Tuwa bakmi nyemek kae kowe ora ngrasake. Soale masa tak jak ning negaraku. Nggih. Kula penyanyi nggih dahar donat nggih remen. Nang nggon aku jenenge galundeng. Utama onde-onde. Nggih. Kuwi nek pas sekaten kuwi arep mangan onde-onde pira wae mesti kelakon. Nek nang kene donat, nek kono onde-onde. Nggih. Nang kene ra iso ngrungokke uyon-uyon, nang kene ra iso ngrungokke gendeng-gendeng, aku wis susah. Nang kene anane ming. Nah, apa aja. Ada apa aja? Kudu le atos. Karo nganggo mantel nyanyi kok nganggo mantel. Nika jemper. Jemper iki sing ning mobil kuwi jemper, nggo nabrak cengelmu iso modar. Nggih. Nek wonten mriki menika jenenge rap. Rap ki basa Inggrise tikus. Bapak kuwi lagune tikus apa piye? Ming tangane dijok-jokke. Apa sih? Aku arep sing ora ana nggone. Nah ono nula dolaku utop mlondanatung jaya tunggak sindene do nganggo kebaya. Aku nek ngene iki terus kangen karo kakang-kakangku Cepi. Juragan Bagong kok muwun, Aku kangen karo bapakku. Aku kangen karo kakangku sing jeneng Petruk kuwi nek ngerti asli mbok kepengin bacok ndase. Gaweane sok maeka aku ning aku sok dipaekake ora nesu ning malah seneng. Aku kelingan karo kakangku sing jeneng Gareng. Jebul wong ning paran ki rasane ora kepenak, nikmat tok-tok kaya ngapa isih kelingan bumi kelairaku kok ndis aku. Lajeng kersanipun Aku tak mulih ya ndis. Sound system tak pasrahke kowe. nggih. Kae genset kae urupna. Oh nggih. Menawa murup kabele cekelen. Ngono kowe modar.
Randeng iki mung guyon iki tak akeh kowe tenan Dis. Matur nuwun. Dinggo ngopeni wong kene ya. Nggih. Ron lasi Ron. Wonten dawuh. Pabrik BH kae upakaran. Aja iso gaweke wong lanang. Nggih. Ngestaken dawuh. Ndak mondo. Enten dawuh ora sampe melu bali. Mboten. Payek open ana. Nggih. Ana kentekan bahan bojomu glepungan. Gorengan ya ento aku kangen karo bapak karo kakang-kakangku aku tak mulih. Ndak ana keliwat. Wit. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Pendak ana kol kampus liwat. Anggere mandeg tak matke. Sing medhun nudu Bagong aku kangen tenan lho, Tru. Aku iya. Ndak ana becak liwat kaya nggawa Bagong burga wareng. Lek ku ngarep-arep rasane rek. Muga-muga mulai ya, Tru. Ya muga-muga wong ya awake dhewe iki telu-telu ning ngatunggale ora iso dipisahake ora. Apa iki, Tru? Nah sandangane juragan. Kowe ora ngrangkul aku, Reng. Lho, kok ngerti aku? Reng. Mbok ora bedak-bedake. Aku tak rewangi nyabrang numpak kapal ferry. Apane wedok? Ya. Kan iso ketemu karo kowe bareng tekan kene kok kowe nambuhi aku ta, Reng? Ora perkara nambuhi, Mas, nyuwun ngapunten kula dereng tepang kala panjenengan. Panjenengan iku sinten wong nyatane ketoke sandangane kaya piyayi kok. Lah aku ki adikmu. Wah, adik kula niku buluk nika. Lecek nika. Kok resik kaya ngono kaya piyayi sing kulino perawatan. Dudu ayo, Tru ya. Nek ketoke ya dudu. Tru. Ora ngarani atiku lho, Tru. Aku adikmu tenan, Tru. Aku adikmu Bagong tenan. Bagong ngaku aku senengane ra. Oh. Duah. Udu. Wes. Kesuwen lek kulunga. Gareng ra ngakoni aku. Petro ora ngakoni aku. Mong aku kangen tenan nek agrek gelem ngrangkul aku ora tak kaya apa-apa wong jebule aku gawa sangu ki kurang. Tiwas tak kake blendis. Tiwas tak kake lasiron. Wondo ayo do bungah. Wah, Rek, ora ngono kuwi to nek aku ki Bagong tenan. Oh. Oh, Bapak. Bapak, kula ngaturaken sungkem nggih, Pak. Menika sinten? Mer. Aku ki lho.
Iki lho aku. Weh, mangke riyen to. Kula niku nung derajate ngaceplek niku mboten nggadhahi sederek rek. Piyai luhur langkung-langkung piyai ningrat. Kemudian sene. Lah kok malah nyanyi. Bareng bapakmu ningrat aku kelingan. Semrot jamrut Aku Bagong, Pak. Bagong sinten wong kula dereng nate pinanggih. Nggih. Kula ya dereng nate pinanggih. Nggih kula dereng nate pinanggih ngaku Bagong. Bagong niku buluk, awake reget, kathoke abang, mongko training, ora tau nggo klambi, gegere niku ngapal sok ngusungi kayu. Pokoke sarwa wong niku ketoke kaya wong wong elik nih ya. Dudu Bagong sing nganggo sandangan kaya ngoten niku. Pak, aku tenan Pak iki. Kula mboten tepang lan panjenengan. Wah, tak salin ora betul. Pak, Bagong. Lah nek iki anakku tenan nek iki. Iki bapakku tenan. Wah. 17 tahun. Ayo. Ketemu kok wis njukuk dompete bapak. Iki. Wah. Kangen banget aku ora. Kowe piye kangenmu ning kono? Ayo mau sing tok weruhi mau sandanganku kaya ngono mau. Waduh, mukti. Syukur. Bapak 1000 meter, garing 1000 meter, Petruk 1000 meter. Wah, iki wis kirim meneh, Pak. Aku nyebrang rene iki kira-kira aku 10 yuta. Ku jebul dinggo perjalanan wae kurang. Kowe lah kowe terus piye? Wis iki kirim meneh aku. Wis ra ana ututane wis. Apa kowe? 1000 meter nggo guru ki ndiase yo apa? Wah, kene wis ngarep-arep Gong paring ora kowe iki bali aku ki melu mukti ora. Aku ora perkara nggon mukti kok, Tru. Aku mulai ketemu bapak, aku ngidak bumi kelahiranku. Iki rasane wis kaya mukti sondo langit kaya wis wong sugih-sugih ya. Sado-adohe aku lunga ora bakal iso aku lali karo bumi kelahiranku, Tru. Dapur kan ada yang sikil. Dia tapi aku pernah tahu tulen ada apa. Kowe sing nukokne kowe dalan ngene ya.
greji ngono iki. Oh iya, koyo greji. Tapi anu lading paling tremeh sing carane iki. Iya tuh. Iya, biasa. Sempat. Nah, iya tuh. Kecamatan Kulit 30 wong ngono sing dikae. 38 wong. Iya. Paling atur sak. Satu kali bandingannya itu sak kerajaan. Iya. Kita sak pulih lagi oke ora terima. Ini udah PT praktek. Ya udah ning mana praktek Jakarta. Praktek kerja. Oh. Mungkin lamir iki ya iki. Dadi ini bidange ale praktek. Eta ya. Apa nek arek kerja ning apa nek prakteke yo. Ya koyoke lamir yo. Yo kelas yo. Koyo praktek iki sing asing-asing ngono. Iya.
operasi nih sering itu mau jadi akan ngomong itu buku lo lanang ini ada operasi hernia nah aku minta kok minggu nindon sempat aku dulu 200 muncul anu dah lunjuran ya. Nah, tapi kan nenek potongan sak main ini segini sampel tak. Ini berapa? 200 gram. Iya. Kalau aku tuh buka urung 5, lebih 100 gram. Separuh. Benar gitu. Orang jadi gendeng ya. Makanya kan lengkap deh. Nah, ini sih bednya deh. Ngoyane wesi gede anu. Iya, kacak itu. 45 ki lek nang Selawi piro 20. Lihat tuku besi-besi boleh tuh. Tapi aku butuh sak konser itu tuh di sini. Ini. Wong belum cukup kan apa ora macet. Delok rego. Tahu. Orang video. So, Orang video. itu ya. Bosek. Pengen mau bang. Lupa. Kayak lupa anu. Coba. Ada. Hari Selas. Kayak lu aja yang lupa. Sampai ada bolanya. Itu nih semua berapa itu? Beda mas. Beda dulu. Berkati. Hanya di. Hanya di. Ini belum. Kata coba. Alah talun to. Ora usuk. Ning anu to talun to. Duit. Wong bare, Bang. Kene. Kene nyama. Kene lho. Amplop biasa. Amplop kaya pausi angkop. Aku sing iki. Wah. Aduh. Yang nunggu tetep kowe. Iya, skalamu dingin kleru. Kleru iya. Iki kudune rono iki skalane. Iya ndak padha kurang dhuwur to lek anu ukur-ukur bet. Ngene gedine lulang. Lulang. Masa arek kok gembe kok bet. Iki paling kok ngene ya. Oh. Albi
dia izin.
ngantuk lah, mungkin lagi tangi. Kayu beri gatat mah lho. Hei. Nah, setel nih. Kayu beri gatat mah. Wah, kerajaan juga. Wow. Lah, iya saya mau. Tapi di ini melu si anu berang di to. Melu so ning kok gunung. Nes, sampeyan kok malih resik neh wajahmu iki, Mas. Dak bar layangan. Kitrang. Lah cara wedhus nyengireng ngono kae ta. Tenan. Bersiro lek. Padha karo lek bir karo lamunane sing kalingan duweni kalingan ning kene karo. Wis biak. Sing anu. Sing bintang lho. Ayo bego. Bintang tapi kok. Iya, tapi bintang 0, 0%. Wis woger malah. Lah sing anu ya sing 15 lagi. 5% atau 5%. Bintang 5. Kalau ketok miring lagi. 16 5% dan tadi 5 hati ya. Abang bener ngono. Nek mati jane ning kono terima tamu ya dilauna. Piye? Kuwi ta? Nang bro. nek pemenek warti terima tamu ngono ya seraketan izin karo nek warti malian. Raketan iki malah. Dikene iki mengko
Wedang kuwi tek konten lho, Bi. Tegane ngapa mangkaran datan. Endi lho Bu sing metu gedhe. Kena opo lho? Wis Oh, alah terus ngono. Hai. Dilani. Panjang. Ya sedulur bintang. Sedulur bintang. Lah ijo. Lara anune tayupe Sapari iki isih apa ora kuwi? Apa tayupe Sapari Kang kuwi? Tayupe dhewe. Sapari ku apa to? Mbah apa iki? Kulone nyanggupi ning ndi ngono balik iki. Ora kakek lek tak. Ora kali. Terbe iki lah. Nyatu hadi to. Lah opo ngono ta? Iki cedek sinyal kono. Apa manten? Aku naik yang kapal. Naik terus naik. Lihat kapal. Bintang. Endo. Karo pagilipan selendro ora ngono. Eneng ya selendro ora ngono. Tayo. Sedulur apa lho kuwi ya sedulur lho. Lendro Kadhe arep gedhekne omben ta kuwi. Tayo tenan. Rok ora salah. Oke. Burine. Grupe aku fotone iki grupe Romin ora no Romin ora tenan nggih ketu cendek. Parang digawe ngono wis. Wis gone pancen. Rame. Aku tahu lek wong iki. Mendarai kapal. Iya, manunggal gede. Ora salah iku lho wong wates lho. Manunggal gede. Wis lupa. Iya lho. Dari Dignas. Karo kuwi yo ngono lek gaya tekoke ngono kuwi. Iki kecam wong duwe. Saya umur saya ayu. Tak duduri sapa. Apa sadu urung dari piye urung ya? Saya umur orang itu. Ora bisa kuwi. Begagan dengan mesej. Ayune. Biasa lek Ramadan ya. Aku ora Ramadan. Di antara penyanyi yang lain, dia itu caranya Bintangnya penyanyi. di antara